Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris Karisang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna kowe aja nesu kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi Pak perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina Karang Kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wong ning kuwi dudu sak barakamu kowe ming batur Durna kuwi piyayi kowe aja pisan-pisan wani wangsulan piyayi iki nek ning kraton nang kene padha-padha menungsane Bagong aja ngayal kowe sing meneng silent aku ki bapakmu aku ki anakmu lah iya manuta karo anak aja ngeyel iki tak rampungane kowe ora ana perkara karo kowe nek mung ngrasani sampean tok ora masalah ora ana perkara karo sampean ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu ala becik bener luput lakonana mulane kowe meneng wae wong tuwa ngeyel ora dusi sisan kowe bong antil lho kowe wong ora apa-apa arep didusi ora penemban lho iki Bagong lho ora basa tak basanono iki ra urung ming dadine padu mula ora ana wong padu kok basan-basanane ra ana aku ngoko sampeyan ya ngoko sajake kowe rada nesu karo aku ora ming sajake asline nesu perkara ndi sing marai kowe nesu kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina Karang Kadempel tak bumi angus terus saiki kowe sampeyan mikir ora nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar ning kawula sak Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu piye Tru ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa oh iya kuwi bahane gareng ya heeh samangsa-mangsa ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan kowe ndek rasa kamanungsan ora ya Mbak duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe sampean diutus boyong Semar wis cukup kuwi wae rembugane ora usah blender mrono-mrono ora usah bereng ngulon ngecat rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli adile wong jilih kuwi disiliki nek ora diwangsuli ora disiliki ya wis kudu nrimo ora terus ngamuk kaya ngono kuwi loh sejati apa sejati ki rokok murah kuwi sejatine pancen kaya ngene iki niatku sapa sing bakal palangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaya mesti bakal tak katut gedosane nek ngono aku sing arep katut gedosane lho nek pancen kowe dadi pepalangi Durna kowe tak katut gedosane fake apa gong fake fake apa kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho fake maksude wis tok berarti ki masalahe ora karo Semar saiki dipindah masalahe karo Bagong mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna aku sing dadi pepalang lho apa kowe wani karo aku lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe aku tak takon wis kapan
wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asli saka Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok saka mbuh. Bagongnya karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik kok. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-degi wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudhun aku ora wedi dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumasamu sampean nggawa soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bagandana, sing wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bagandana, nek ndi papane wong neter kate kayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Goa sawat tekrek gasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tanggep. Oh, iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dening apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Sawan re. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok Karang Kadempel, lho, tandingi sing arep nandingi. Oh ya, Tru. Moh. Tru, moh. Biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kera. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang ndek anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang sekara ndengan goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Degya kala togok. Uduh.
Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus zaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nalagaring. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwihanku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestaken dawuh. Sago, saga. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun Lurah Semar menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah mbetengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kowe yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel ya. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuan tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih wis paken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono e mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis, ya. Waduh kedangan Mas. Lenggah kene. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendina mintok waneni lho Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirah iki ra ana sing sedeng ukurane, Tru. Jare ana nek si Semar ki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku ki sira arep nukokke. Aja do rame.
Petro pripun Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Wis maring jajaran sukertane bara iblis lanat. Petro kantong bolong-bolong gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Cundamane ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladran dadi kondo jebutang Begawan Durna Maran. Kowe arep ndi? Raja mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kodho Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Mula tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamane modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamane mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe? Ha ya ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Are karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh ya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Aku ngomong ngetutke, padul bapak, ora maju, mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa baline ngene bapak kok. Ora jupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Melayu ngopo kowe ya melayu Bagong ya melayu. Matur sanipun bapak tiwasan Pak. Niki nek sampean ora melayu iso dipeksa Begawan Durna. Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka 5. Wujude panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundamane. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih adre, Pak. Wedi adre. Wedi karo Cundamina. Apa Gong Cundamina? Cundamane sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho terus. Iya. Ning kalah karo Cundamane. Nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora.
Jenenge apa nggonamu? Ya nganggo cundha. Oh. Cundha mondho. Cundha mandha iki rak ming kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethokke Bagong. Ora kepethok, Pak. Dhek perapatan wetan aku perapatan ngidul. Wis rasaku karo ngomong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu mati. Kowe. Panalingani rolo majaring ratri lilenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda. Oh ayo aja padha ndelik ning ngurine Semar kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sing nantang karo Begawan Durna ngaku. Barang aku mligo Kyai Cundha maneh padha ning burine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme amba banget kae. Kon ngomong ngene, sambluki kiwonengen kowe. Lho kok dunekke kowe. Tak incim mbok anggere Cundha maneh ora digawa, plinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arep ngombe. Sabar penemban, sabar. Semar mangsa didak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak martabate Durna kudu martabat. Mbok, tak kira martabat. Mane didak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Astina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis, kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Astina. Lole kentos walu gembol monyor-monyor juneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pawit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Perwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngestaken dawuh. Kilura Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawah sami-sami Kilura. Kilura Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Wong ora ngerti basa iso senengane omongane. Terus mbok ora plak-plek terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya soal. Ya wis ben ora.
Wis ndang bali ana. Ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik iki. Ngestaken dawuh. Kakang. Upama to Kakang Semar kuwi darepe panjangka, upama to Kakang Semar kuwi dadi panyuwun kelawan para Pandhawa, ora kudu kaya mengkono ingkang katindakake dening Kakang Nayantaka. Mara to Kakang. Nata Ndarawati ora percaya yen to Kakang Semar kuwi nandhang raga. Yen tak sawang katung sumunar cahyaning Kyai Nayantaka, monggo ragane ya katon becik sarta sampurna kaya ngono. Lah kok dadi nandhang raga kuwi sing dipenggalih apa? Dipol. Mara kagetangiya. Aja gawe susah atiku. Wah, yen nganti kowe nandhang raga, kowe mentala karo Pandhawa. Pandhawa isa tumangkar kaya mengkene merga saka pangudanging Semar Badranaya. Merga saka nggonmu ngomong marang para Pandhawa. Wah, Dipol, ayo tangi. Apa ingkang mbok karepake Pandhawa bakal nyengkuyung karo karepe Semar Badranaya. Kakang Nayantaka ora nyuruh babar pisan yen to kaya mengkono lelakon ing Kakang Semar. Kakang Semar Janaka ora bakal bisa urip ning alam padhang. Janaka ora bakal bisa netepi darmaning kasatriyan lamun ora dimong dening Kakang Nayantaka. Mula tak suwun Kakang Semar, ayo ungu Kakang Nayantaka. Ungu minangka dadi pamunging Pandhawa kaya wingi uni Kakang Badranaya. Semareka den prayetna samurires eka balik. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dupi midhanget sabdanipun Nata Ndarawati. Satringga Dipati tuwin pamadya Pandhawa. Dadya gumregah penggaling Lurah Nayantaka gregal-gregal wungu saka nendra kagiat Nata Ndarawati wae. Janing yaning talaga kadiranget. Swamya ngambrang kati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumring Sang Kanda pastrat maca leng-leng lalu mangulati. Sinuwun Ndarawati, Ndarawarkudara. Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar. Iya, Dipol. Iya, Kakang Nayantaka. Pancen sampeyan iku Nalendra tuwin satriya-satriya sing lantip panggraitane. Anak kula wae iso tak apusi ning nek Nata Ndarawati pancen kang paningal sewu. Wekasan iso nyurasa legetaning manahipun ing atipun Semar. Den kula nandhang lara niku mboten kok gagas awak kula piyambak.
kula nandhang kaya ngeten iku mboten kok mikir diri pribadi kula dhewe nanging Semar ingkang sampun pinasrahan momong sang yaning para Pandhawa. Semar ingkang sampun pinasrahan momong negari Ngamarta, kahanan praja Ngamarta kok damel rusak raga kula. Marta sing biyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Kawulane padha urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan. Ning sakniki kok ngendi-endi padha cecungrahan pundi papan padha regejegan. Ilang tabeting rasa kamanungsan mentala dateng sederek mentara karo sedulur waton kasembadan kang ginayuh. Papan-papan pawiyatan boten dipun puruki, papan panembah boten dipun puruki, ingkang dipun parani papan-papan maksiat. Ngamarta nek kula neng kemawon niki bebasan namung kantun sakumuring jagung sauruping damar. Mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula nek kula ora kelakon bangun kayangan teng praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula. Mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat raya ndara. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung. Mula kula kepengin Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Mergi kula menika minangka wakiling para kawula, Pandhawa menika dados pangarep panjenengan menika minangka dadi panuntun. Telu-telune kudu manunggal dadi siji supaya isa mujudake negara ingkang becik, negara ingkang apik. Kakang Semar nanging dadi wuruhanira. Lamun pustaka Jamus Klimasada oncat saka negara Ngamarta, malah Werkudara mentala nundung kelawan Ragil Pandhaya kuwi bendaramu Sedewa. Lah sebabe napa? Merga Sedewa dinakwa bakal gawe kuceming asmaning para Pandhawa. Sartaning pustaka Jamus Klimasada ilang ing Ngastanata Ndarawati. Sampeyan teng mriki kok Kakang Semar. Kakang Semar mesti ora bakal kekilapan. Gunakno permana jati Kakang Ismaya. Wah, dadah. Nggih. Saniki ngenten mawon. Semar niku napa sing kula sumurupi nggih niku sing kasunyatan kula ngerteni. Gandeng kula wis weruh sing nggawa pustaka Jamus Klimasada, mula baline pusaka ya saka sampeyan. Sampeyan ora iso mbalekke pusaka Klimasada, teges sampeyan ora netepi dados jiwaning nata Ndarawati, ora netepi dados pujangganing praja Ngamarta, pujanganing para Pandhawa. Ndara Werkudara manggoleki Ndara Sedewa, ampun mriki nek sampeyan boten ketemu karo adimu lanang. Iya, Semar. Kresna sinayang manggulung mintonan.
ngaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya Butulawer panriting turangga Hesti Arjuna wonten maring adawu jebul tinemune ora angel nemokake maling ingkang nyidra pustaka jamus nyang jimat kelima sada kepareng paduka Kanjeng Baka Prabu regemeng-regemeng ana ing antariksa kae dudu lakune mendung utawa mega kasinggihan nanging lakune telik Mangindrajala ingkang nggawa pustaka jamus lima sada kepareng paduka jemparingmu tumpangna gendhewa regemeng ireng ning antariksa kae dawa ana jemparing ngestaken dawuh paduka Kanjeng Baka Prabu Bang wangaruna kadinetraning anggarapo sabdaning kokiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Arjuna kadanging pun ngakang ora usah dadak nerepa apa dikira aku ora weruh marang legetaning atimu panjalmaning mungsuh panjalmaning jajalanat ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ora mbok balekke pustaka jamus klima sada nggo gatheng sirahmu Ratu Ndrawati Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing nata Ndrawati ya dasar kepara nyata ora usah dadak kowe mimba kelawan panjenengan ingsun ayo kowe ngaku sapa wani padha rupa karo Ratu Ndrawati
cetha kowe ingkang madha rupa kelawan nata ing Ndarawati. Yen kowe ora trima kowe arep apa? Ora mbok balekke pustaka Jamus Lima Sada. Apa kelakon ana Ratu Ndarawati tugel janggane ana ing kene. Lho, nek pancen kowe arep nyoba karo aku, mara gage ungana dadamu mati dening aku parat kowe.